yen pancen panjalukmu kaya ngono aku mung sadermo nglakoni. Ning aku njaluk tulung apa? Sapa sing kira-kira playune banter sapa? Waduh. Ngapa itu? Utengku loro iku. Mbuh kenapa iki? Nang mburi kana? Ngundak mengentat ngentot. Ora teng ora penak loro transgong. Waduh, truk nun. Monggo kowe arep tak kongkon teng pundi? Negara Ngastina. Loro tenan anu Ngamarta. Ngamarta. Loro tenan. Lah kowe kok ngerti? Aku wis ngerti nek pendidikan nika ajeng kongkonan kula petengku loro. Ya wis nek ngono sing rada cendhek kuwi tak kongkon ning Ngamarta gelem ora? Gong. Kon ning Ngamarta. Ora apal dalane. Wong bendina rono kok ora apa. Lah niku nek liwat niku liwat kebon. Ora tau liwat dalan aspal. Mula-mula dalane sok molak-malik. Nek liwat dalan sing gedhe liwat ya, Tru. Perapatan ngalor kae. Heeh. Kae ngalor mentok. Aku ora tau iso mentok. Ngalor mentok terus ngetan. Ngetan? Heeh. Apa blas kono mlebu. Ngendi jene? Gepura ae tekan negara Ngamarta. Gelem ora? Wah. Wis aku wae, Gong. Ndak meng ngomong wae dikongkon ra menyame apa muti? Ken apa? Nawala iki aturna ratu jeki negara Ngamarta bener. Blegegeku gek sak dulita mel. Wersasat kaya dene kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak sudung kula kemawon kok mboten kanthi kanyana-nyana kerawuhan sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang kadean. Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sinuwun. Nyonya Kakang Semar. Ndak tampa karya bombong penggalihku Kakang Semar mung tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Tah matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mboten langkung dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Niki namung padhusunan mila sarwa kekirangan lan sarwa cumpen kawontenanipun boten kados menawi lenggah wonten ing kraton utawi wonten ing negari. Ya Kakang Nayantaka ora dadi ngopo. Kaya wis prayoga nggonku ngadhep ana ing ngarsaning Kakang Semar Badranaya, Kakang Ismaya. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ndara werku dara bekti kula katur nggih, Den. Wah. Dipol ya tak tampa tiba sepadha-padha. Prayogekaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga, nggonku mapan ning padukuhan Karang Kadempel, Semar Badranaya. Ndara Janaka bekti kula, Den. Ya Kakang Semar ndak tumpuk. Tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Ndara pinten tangsen ndara nekula sedewa bekti kula kunjuk. Ya Kakang Semar ndak tumpuk. Tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka tak tumpak karya bombong. Penggalihku Kakang Semar Badranaya. Matur suwun tanpa upami. Kula niki ajeng matur wae kok. Magep-magep ngantos kandhek wonten ing tenggak. Krana manah kula trenyuh, Den. Manah kula niku keloro-loro ning boten kok perkara. Kula niku duwe lara ati kalih sampeyan babar pisan boten. Keloro-loro ning ati kula niku kula gumun. Jagat sing wis kebegan wong Angkara, donya sing wis kebak wong Candala. Ning tinemune tesih enten wong sing becik, tesih enten wong apik. Napa sebabe kula matur wong apik, apa jalarane kula matur wong becik?
Mergo tesih wonten bendoro-bendoro ingkang kelingan kalih piyayi wong cilik kaya kula niki. Ngantos keroyo-royo ninggal negari, nyaketi dhateng kawontenanipun Semar sak kula warga. Matur genging panduwun ingkang tanpa pepindhan nggih Gus. Kakang Semar ngemuti lampun punta dewa sak kadang tan bisa lenggah dampar ka prabone Ngamarta tanpa pangenyengku nyunging Kakang Nayantaka. Mula wis sak mesthine lampun kala mangsa punta dewa kudu tedhak nyaketi kelawan kahananing Kakang Nayantaka lan para kawula sak padukuan karang kadempel kene ingkang pranyata kebawah keperintah negara ing Ngamarta Kakang Semar. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan Gus. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca keparenga kula ajeng nyuwun dawuh enten apa. Lah kok keroyo-royo sampean rawuh teng Karang Kadempel? Mestine nek sampean duwe perlu, duwe wigati, kantun nimbali dateng Semar kemawon sampun cekap. Kula tak sik suwan kalih anak-anak kula. Ampun sampean sing tedhak enten Karang Kadempel merga kahanan kula ingkang kawontenanipun sarwa kekirangan kaya ngoten. Ning gandeng niki sampean wis kepareng rawuh enten Karang Kadempel, kula tak mundhut prisa. Kula tak nyuwun priksa enten napa. Katon Ngamarta enten lakon napa lan badhe wonten pangandikan napa sing panjenengan badhe ngendikaaken kaliyan Semar. Upama kula niki bakal nampa pidana, keluputaning Semar niku napa? Ning nek kula badhe nampi ganjaran, terus lelabuhan kula sing pun kula tindakake tumrap negara niku napa? Merga tumrap kula wong nampa ganjaran iku kudu sak traju kalian lelabuhane. Wong sing nampa ganjaran mongko tanpa lelabuhan iku nggih muspro tanpa guna. Kula nyadhong dawuh den keparenga paring dawuh ingkang cetela dhateng ingkang abdipun Semar Badrana Yandara. Punapa ta mirah engsun priyatin waspagong micil om tudha tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelong rino sak sekarnyo pripun? Bareng kula nyuwun priksa malah kembang-kembang netranipun Ndara Puntadewa kados badhe wonten waspa ingkang mijil wonten paja ing netra. Kok sampean muwun den? Enten paridamel menapa? Enten perkara sing kepripun laturi paring pangandikan? Kok Ndara muwun, Tru? Didang waro bapak-bapak nyuwun priksa kok malah netrane kaca-kaca kaya ngono. Apa ya, Gong? Telat wedange paling. Iki Nalindra, ora butuhke wedang. Nek ra daya, daya kae ora butuhke unjukan. Ndara Puntadewa muwun iki mesti eneng perkara gedhe ora perkara-perkara kaya ngono tok mongke ku ya ora. Truk. Sona tegake digusah terus. Wis tak kon tak inguhe jare larang. Kowe payah kaya ngene di kaya arep tok. Apa jenenge iki?
arep tok blokir. Kuwi apa iki? Kuwi omong apa ora ono apa kok diblokir. Enten apa, Den? Kok sampeyan kok muwun Kakang Semar? Saka pangrasaku nggonku suwan marang Kakang Layantaka dina iki mung bakal pasrah bongkokan, Kakang. Pasrah bongkokan pripun? Kakang Layantaka Pruhanira kahanan negara Ngamarta saya suwe saya ora karu-karuan. Kahanan Ngamarta saya suwe kawulane saya nungsang puyang gudel bingung sak geleme dhewe. Wis padha adoh saka pernatan negara, wis padha ora melu marang pranatan hukum. Bebasan kaya dene wujuding gajah ingkang padha kelangan serati padha numbuk bentus saka karepe dhewe Kakang Semar. Akeh kang padha ora percaya marang ngadeking Puntadewa, akeh kang padha nyuraki kelawan Puntadewa. Sinenggo aku sewijining ratu ingkang ora bisa pengayoman tumrap para kawula. Kang mangkono tumuli tumular marang sak pepadane mula akeh keklumpukaning kawula ning praja Ngamarta. Ingkang padha ngrasani, ingkang padha nyacat marang kalindraning Puntadewa. Kakang Semar, us ora kurang-kurang nggonku pinit percaya marang para kawula. Supaya samengko nitipriksa marang kahananing kawula ingkang mengkono mau jebul tinemune. Ana ingkang gawe dak-dakaning pasulayan, ana ingkang pancen sengaja angobong marang atining para kawula satemah supaya ora percaya marang adeking Puntadewa. Kanthi cara mengkono, alon-alon padha duwe niat bakal nglengserake Puntadewa saka kedhaton negara ing Amarta. Kakang Layantaka, kawula ingkang kaya mengkono mau tumrap Puntadewa saya suwe saya mbebayani. Lamun ta ora tinambak, sayekti bakal munggah ngembet marang kalindraning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kakang Semar, gandeng Puntadewa percaya Kakang Layantaka kuwi minangka dadi pamonging para Pandhawa. Olopo yen ta Puntadewa sak kadang tumuli nyuwun pepadhang tumraping Kakang Layantaka sak ora-orane iguh pretikel. Munggo apa ingkang kudu tak tindakake supaya kahanan mau bali ayom tentrem nir ing sambikala. Uriping para kawula bali padha sayuk rukun matsinamatan daya dinayan mujudake negara ingkang adil warata tias bagya mulya. Kakang Semar, wah Dipol, apa yang dikendikake dening mbarep kakang kuwi pancen kepara nyata. Aku dhewe ingkang dipriksa saking para kawula jebul tinemune kabeh ora kabeh para kawula padha sengit marang adeking Puntadewa. Nanging pranyata mung akeh sing padha melu nglincipi marang carang bapak, nglincipi sing ating andoko, adukono, adukene. Pekasan kawula padha tipis kapercayane marang Nalindra ing Amarta. Nganti bingung nggonku milahake endi ingkang dadi ruwang, endi ingkang dadi mungsuh. Kabeh padha api-api dadi kanca nanging sak temene bakal mentolo ngrubuhake Puntadewa. Mula kang sangka kuwi aku jaluk pituduhing Semar Badranaya minangka dadi pamonging para Pandhawa supaya kahanan iki ndang padhang. Kakang Semar, nadyan satyaning praja ing wis dadi kewajibaning Janaka wae kaya wis ora duwe kekuatan tumrap gone nambak marang para kawula. Mula kang sangka kuwi Kakang Layantaka sithik pengendikaning Kakang Semar sayekti bakal aweh pepadhang tumraping para Pandhawa ngosthi ngasta bawat peprintah negara ing Amarta. Kakang Badranaya, Andra ingkang puswita tasiring samirana mri Om sekar kadung Om
skandanyo. Maweh laras renaning griya. Janjane sampean mboten maring pangandikan kaya ngeten iki kula wis weruh, kula wis ngerti. Ning Semar niku gandeng mung kawula cilik. Semar niku mung kawula nek ora didangu kok kula sumalana matur mengke ndak ora prayoga kedadosane. Ning gandeng kula wis didangu, kula wis disuwuni go pretikel, mboten ketang klungsu-klungsu nek kula melu udu. Dene udune kula niki mengke iso gawe tentrem, syukur iso gawe ayem niku langkung prayogi dene ora. Kula niki nggih ming menungsa lumrah. Mula kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Gus. Wis sago dados Nalindra niku pancen ora entheng. Wis sago dadi ratu niku pancen boten entheng sanggane. Sampeyan sing sinampilan pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning kahanan niku enten pundhak ing Nalindra. Enten malih Nalindra menika wong kang sinampilan ngasta kendhalining rata tegesipun nyekel kendhalining kereta. Banter lan boten laku ning kereta menika wonten ing pundhak ing Nalindra ingkang sampun kapatah dados kusiring negari. Iyo Kakang Semar. Ingkang salajengipun sampean aja gampang percaya, tegese aja gampang percaya teng donya niku werna-werna lelakone. Arepa sampean wong apik, arepa sampean wong becik, ning sing seneng karo sing sengit niku akeh sing sengit. Mula ampun gampang percaya karo sak pepadane. Enten tetembungan sing sedulur dadi mungsuh, sing maune kanca dadi sedulur niku pancen bener. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula enten tetembungan wong dadi Nalindra menika kudu duweni rasa inggih menika hamong momot mengku kalih mangku. Iya Kakang Semar, sing jeneng momot niku sampeyan kudu iso ngemot pematekaning kawula sak negara niku ora entheng. Mongko watake wong sak negara niku werna-werna. Selagine kula momot watake anak kula telu niku bludreg silah kula. Napa male momot watake wong sak negara niku ora gampang. Ning gandeng wis sago dadi Nalindra ya kudu iso nglakoni. Carane sampeyan kudu adil. Ngoten. Iya Kakang Semar, kula percaya nek bab adil niku sampean wis adil. Merga tumrap kula donya niku mung kari wong lima sing apik. Nggih niku mung Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Pun niku tok. Liyane wis kesasapan jiwaning iblis, liyane kesasapan jiwaning watak Angkara Budi Candala. Merga tumrap sing padha ora ngerti kalian kabecikan kanthi laku watak Angkara Budi Candala napa sing digayuh iso kasembadan. Mula ora aneh kawula sampeyan sing semanten cacahe nayaka sampeyan sing semanten cacahipun menika ora kabeh apik niku mboten kabeh becik. Nadyan litu mindhak ala niku ndelik-ndelik aja nganti kawanguran dening sampeyan. Iya Kakang Semar, nggih niku tumrap Nalindra kudu duweni sifat kaya ngono, sabar, ikhlas. Ngoten. Aja gampang percaya niki sing kudu wajib mang cekeli jaman sak mangke aja gampang percaya. Merga akeh sing nalika semanten do, karo sampean kaya kaya yak-yak.
kepengin junjung sampean. Ngegungaken asmaning sampean. Ning suwe terus urun. Kok mboten kok lahir batin do gedeng karo sampean. Ning mergo digosoki karo wong sing kurang tanggung jawab. Karo wong sing sengit karo sampean. Karo wong sing kepengin sampean iku ora dadi nalindo teng negara Ngamarta. Mula terus piye carane nggone nggosoki para kawula supaya do ora percaya karo sampean. Lah nek cara kula carane ngrampungi lelakon negari Ngamarta niku ya kudu sing lantip panggraitane, kudu sing awas-awas kita tenan. Niku sing pancen iso dirangkul dadi sedulur, niki sing pancen kudu disingkirake. Ampun mawas derajat pangkat, ampun mawas babakan. Niku sinten sampean emot den, Ranindra kudu duweni watak sama beda dono dendo. Lire ora mbau karo kapine. Nadaniku kula warga, nadaniku sanak sedulur, nadaniku rowang, kanca. Nek pancen luput tumrap negara ya kudu pinatrapan dendo sak bobot, pinatrapan paukuman ingkang sak murwat. Ning arepa niku wong liya kawula cilik, nek labuh negara ya diparingi ganjaran ingkang sak murwat. Niku carane supaya sampean niku ketok nggone dadi nalindo sing adil para marta. Mongko racak-racake do ora iso nglakoni kaya ngoten niku. Racak-racake do ora iso nglakoni kaya sing kula kandhake. Ning nek upama sampean iso nglakoni niku, wah niku apik banget. Niku becik banget. Iya, Kakang Semar. Lajeng napa sing pun kula aturake sekawit den ngrampungi perkawis negari Ngamarta menika sampeyan kudu tanggaping sasmita, kudu lantip panggraitane, kudu awas wasis paningale. Iya, Kakang Semar. Mergo saniki kata sing membo-membo dadi kanca ning jane ajeng jegal niku pirang-pirang. Sing etok-etok dari sedulur ning jane ajeng nubruk sampean saking wingking. Waduh. Apa kuwi, Pak? Menikam dali beraka. Basa Indonesia tak jawake. Wis nusuk saka mburi ngono. Weh. Lah apa kena? Oh, Semar plotot bokonge ora. Ngendika karo Nalindra kok ngerti-ngerti kok. Nubruk saking wingking niku pirang-pirang. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Sampeyan kudu tresna asih kalian para kawula. Sampeyan lin duwe sifat kepik tansah nyaketi kawula enten karang pradisan enten pagunungan. Pendak-pendak rawuh mriko nuweni gumreguting para kawula, nuweni jumangkaing para kawula niku ampun mang longi, ampun mang kendoni. Mergo ngeten. Napa sing mang tindake niku pancen wis pas ndoro, wis pas. Kawula ora butuh dibiyuki duit, kawula ora butuh diwenehi apa-apa, ning kawula butuh diranggeh atine, dilus rasane, carane dicedhaki, ditekani, dirangkul niku sampean mungkur niku rasane kawula niku wis ora karu-karuan. Ning nek sampean dadi ratu ora tau nyaketi para kawula, ora tau nyaketi nyedhaki para kawula. Wah, saya adoh lete, saya ora percaya kawula kali sampean. Iya, Kakang Semar ngestu padha. Nggih. Mboten namung sampean ning Ndara Werku Ndara barang niku nggih, nggih. Satriyaning praja ya kudu duwe sifat kaya Nalindra mergo dadi pengayoming para kawula, diayomi. Nek sing pancen bekti karo negara diayomi, nek sing pancen kena dijak rukun, kena dijak apik diayomi. Ini nek pancen wis wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, wong kaya ngoten niku ora wajib mapan teng negara Ngamarta. Cilik kudu disingkirake, gedhe kudu nampa paukuman. Ngoten. Mergo nek sampeyan niku duwe rasa welas asih sing kebangeten niku ya ora apik. Pendak-pendak areng ngukum karo wong sing nandang luput mongko duwe rasa welas asih. Lah mangke di bulan baleni ora rampung-rampung. Aku tuh mindak ngene wae ora dihukum, aku tuh mindak ngono sesuk tak baleni yo mesthine bakal entuk pangapura. Niku ora prayoga. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mula sampeyan ora usah kuwatir bab negara Ngamarta niku sampeyan mboten usah kuwatir pun to pitados. Pedhut ingkang tumama dhateng negari Ngamarta menika bakal sumilak. Watun sampeyan ya kudu tetep dhateng sipating Nalindra.
Kudu ndawahke pidana dhateng ingkang lepat, kudu ndawahke ganjaran dhateng ingkang leres. Napa-napa perkawis kedadipun rembak sarana bedamen tegesipun dipun rembak sarana sae. Ewadene dipun rembak sarana sae, mboten saged lah niku wenang sampeyan kudu ndawahake purba wasesaning nalindra niku wenang sampeyan. Iya, Kakang Semar. Apa kang dadi ngendi kamu bakal ndak estokake Kakang Nayantaka? Ha syukur, syukur. Tur siji melih. Siji melih, Den. Percaya kalih kula. Napa sing dumadi teng negara Ngamarta niku dudu karping para kawula mboten. Dudu karping para kawula sanes. Kawula le ora percaya karo sampeyan niku mboten karepe kawula dhewe lahir batin dudu ning pancen iku enten menungsa-menungsa sing nggosoki para kawula, menungsa-menungsa sing ngurupke atine para kawula, nyebar pawarta sing ora nyata, wekasan sami mboten pitados kalih sampeyan. Lah, wong-wong sing kaya niku sing kudu dicekel, niku sing ngobak-obak katentreman negari Ngamarta, niku sing gawe kisruh katentreman negari Ngamarta, niku sing bebutek banyu bening kana negari Ngamarta. Nek mboten dicekel, mboten dihukum, bah, wong-wong niku bakal ndrebolo. Wong-wong niku saya akeh, saya akeh. Saya nyebar wisa teng negara Ngamarta, wekasan Ngamarta niku mboten iso tentrem selawase, Ndara. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkinan dotro pro beto kang reribeti om dereng ngantos paripurnami Mbah Wacana nalika semanten legeke nggalih nate Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima kencana. Pratima tekse golek kencana Mas. Nganti kaya golek kencana candraning nate Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Kedadak sinten ing wantun minggah madaning padukan karang kadempel nenggih Begawan Durna. Ing akarya kagiat Kinurah Semar Badranaya minggah mancat wonten ing akarya cingak kang samya mulat e kanca piyak-piyak ana daya wene dalan Jawa wene dalan wene dalan. Kentos walu gembor menyar-menyar duk ning dungkul wana dadi rasalas dadi wana. Oh Semar aja kaget aku ingkang suwana ning karang kadempel ya Semar. Menemban Durna rawuh ya. Sumengko pengawak bojro sajaipun mlajar-mlajar enten napa. Aku tak omong karo kowe ya Semar. Aku tak nyuwun palilahmu. Dina semengko aku bakal ngaturake lelakon ning dumadya ning praja Ngamarta. Marang anak Prabu Darma Kusuma Werkudara Janaka apa dene kula Sedewa. Mangke riyen to sareh. Niki kok kaya gawat banget. Gawat kliwat-kliwat pengin kepati satu marang satu mati dalem ana Prayu Semar. Mbebayani. Mangke riyen sabar. Biaya sepuh niku nek ngendika sing sabar. Ana apa ya, Tru? Mbok ana apa? Ana apa, Gong? Enten apa, Mbah? Kecelakaan apa pripun? Ora sampe melu-melu dhisik Bagong Petruk gareng kok aja melu-melu. Nuwun sewu, Ger. Bapa Penemban Durna wonten menapa? Nalika semanten kula menika nampi utusanipun anak Prabu Duryudana. Sumados kula niti priksa dhateng kawontenan negari Ngamarta. Anak Prabu Duryudana menika ngrumaosi bilih nadyan kados menapa Pandhawa menika tasih kadhangipun piyambak. Tasih kula warganipun piyambak. Mila wonten wulunging penggalih gandheng anak Prabu Duryudana menika midhanget pawarta bilih Ngamarta nedheng ketaman kawontenan ingkang boten ngremenaken. Tumunten kula dipun dhawuh dening anak Prabu Duryudana supados niti priksa kawontenanipun negari Ngamarta. Menawi Ngamarta betahaken inggih menika wadyabala menapa dene pasumbang menapa kemawon pitulungan saya negari Ngastina, Ngastina sagah mituruti. Namung kados menapa kaget ing manah kula, Ger. Bileh, samangke, kula nyuwun pangapunten.
Sasampunipun kula prapta wonten negari Ngamarta, kados menapa kaget ing manahipun ing bapa pun Begawan Durna. Wonten mriku Pandhawa mboten wonten. Namung sareng kula mlebet wonten kedhaton negari Ngamarta, lha kok samangke Ngamarta sampun bedah. Wonten Alendra kembar. Wujudipun Alendra tanah sabrang ingkang nglenggahi negari Ngamarta. Dinten samangke menika, Nger. Menapa ing sampun maduka ngendikaken menika menapa kepara saestu. Kula menika pendhita lho, Gar. Kula menika mboten ate gara. Kula menika brahmana. Nyempengi dhateng sifat kabrahmanan kula. Menawi ngantos kula menika matur dura, kula menika gara. Kula menika ngapusi atur kula. Oh, mangke tetel kabrahmanan kula. Kabrahmanan kula badhe dipun paido dening tiyang sanes. Aduh. Menawi kula mekaten. Kakang Semar lilan ana dina samengko aku nyuwun pamit Kakang. Mangke riyen to. Ampun kesusu, ampun kesesa. Niki napa sing digendhikake Begawan Durna niku napa saestu? Semar, kowe aja maido karo aku lho. Kowe aja maido karo aku. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa sing pancen kuwi ki nalika semana tilas murid-muridku. Lah nek negara Ngamarta nganti dibedah dening wong kono-kono. Negara Ngamarta nganti rusak. Monggo negara Ngamarta ana sing nunggu dampar ke Prabon Ngamarta ya kuwi ratu kembar. Terus aku meneh ngerti marang para Pandhawa ki apa mbok anggap luput, apa mbok anggap kleru? Monggo aja ngawu gawar ngawur Semar. Aku ki ora tau gara. Napa nggih? Sampean mangendika kaya ngoten niku pancen lahir batin. Lahir batin. Kowe percaya ora, Tru? Sajake Begawan Durna kok kaya tenanan ki nek aku kok percaya. Heeh, le omong nganti muncrat-muncrat kaya tenanan le omong. Kowe percaya ora, Gong? Ra. Dasarmu apa? Ora nggo dasar. Kok ora percaya? Durna ndo bosan. Nek carane yo aja jenenge melopok. Omongane mung mlopok plok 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 plok. Jembar-jembar. Lah ning nyatane omongane jembar-jembar. Asli Durna yo omongane jembar-jembar. Kowe ciyo jembar gelem ta gelem. Sing anu. Ha kok kowe muni gelem. Sajake Begawan Durna iki nyata. Nyata to, Le. Mula Kang Saka kuwi apa sing sampean karepke kula mung kantun derek. Anak Prabu Puntadewa tak dereke. Supaya dina samengko budal menapa praja Ngamarta. Aja nganti Ngamarta dijeki dening Alendra sabrang ki mau Semar. Nek pancen ngoten kula namung derek. Monggo nggih kula dereken. Wangsul dhateng negari Ngamarta. Mrene ngantos paduka mboten lenggah dampar negari Ngamarta menika mangke negari Ngamarta dipun jeki dhateng tiyang sanes. Monggo bapa penemban kula dereken. Semuriris Semuriris eka balik titiyoni gondoyoni Trisunya purnama sasi oh.
sing sepuh mungkur kok sik nom-nom doting jredul. Bapak war nang ndi? Kek. Sinten? Bapa werku Dara. Mau dawuh karo anak-anak kon nderekke tekan Karang Kadempel kok tindak tanpa taliwara. Monggo le mlaku banter banget sajai mate kaji Bandung Bondowoso mungkal bener. Kebat kaya kilat, kesit kaya tatit nganti ora kasat netra. Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang ngendi? Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang ngendi? Wangsul lho. Bali piye? Tengah Marta. Sebabe apa kok bali? Kerane mati. Kono minggat kono. Senengane kok bahasane iki ora mutu ngono lho. Iki perembuk wigati kok kerane mekran go nyemprot raimu apa piye? Rasa emosi. Kowe nek kalah ndagel rasa emosi. Ora butuh aku nama. Aku nek gelem lucu wae. Waton nyelekep pokoke. Sebabe apa kek? Begawan Durna mriki. Lho, Eyang Durna mrene nggih. Lah terus jarene Ngamarta bedah. Lho. Iki ana bab sing aneh. Eneng bab sing aneh. Lah kok dadi sing ngabari nek Ngamarta bedah kok Eyang Durna. Kok ora nayaka Ngamarta. Lah terus bapak ramamu niku wong getapan. Enten sing bedah negara cancut Taliwanda bablas tanpa pamit keng paman Madukara nggih ngoten Ndara Janaka bablas tanpa pamit. Ndara Puntadewa ya ngono. Kalih Begawan Durna ya bablas. Ya to, Gong? Bablas tanpa kenek. Ngandel ora. Omongane wis ben aku nekat to saiki, Truk. Aku saplake Sliman iki nek ngomong sak karepku kok saiki. Dianggep edan mbok ben. Siwa Puntadewa ya kundune Ngamarta. Nggih. Do mboten lila nek negarane dibedah karo wong. Mula sampeyan kok malah mlebu teng Karang Kadempel. Nun sewu. Sampeyan ki sebagai apa? Lho. Aku ki nom-noman negara Ngamarta. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa, turasing Pandhawa. Dianggep sampeyan niku piyai nom negara Ngamarta. Monggo sampeyan niku satriya-satriya sing pancen digadang-gadang iso njejeke negara Ngamarta. Eneng kanan kaya ngene kok sampeyan ora nututi Kang Rama. Kudune ramamu rasa tumandang karya, ning sampeyan sing tumandang karya. Ngoten. Gunane apa sampeyan disumpah dadi satriyaning praja nek ana kahanan kaya ngene kok ora cekat-ceket malah rene takon Semar bapakku nendi? Hambo. Wong karo bapane kok malah takon iki bapakku kok tak takoni. Nek ngerti bapak sampeyan bayi teng negara Ngamarta ceket-ceket-ceket trampil trengginas. Omong apa? Cangemmu kok cokot e. Dadi angel arune cukat cakot trampil trengginas. Ndang bali, ndang nututi Kang Rama. Ya, nek pancen Ngamarta bedah. Ning ana tipu muslihat. Muslihat. Hah? Muslihat. Muslihat apa muslihat? Muslihat. Tipu muslihat saka Begawan Durna. Lho, nuwun sewu. Kula kok ora percaya karo Begawan Durna. Ning Durna niku arep apa pendhita? Nika niku sing putih ming serban ro ketune. Atine busuk. Atine jahat. Mula Durna niku nggunakake sewu cara kanggo ngelabui para Pandhawa supaya Pandhawa nganggep dheweke iki wong suci. Pandhawa nganggep dheweke iki wong sing pancen lahir batine suci ning jane Durna niku sewu niat teng atine pengen mateni Pandhawa, pengen jlomprongke para Pandhawa. Niki nek nganti bapak-bapak sampean mlebu apus kramane Begawan Durna, nek nganti di Pulau Sororo Kurawa, di Bondo Kurawa, sampean sing melu kelangan. Jaluk pamit, Kek. Sekali-sekali kowe nek lunga karo aku padha ndara garu kaca ndara ndara jare terus.
Iya maksudnya? Aku mabur kowe ambles. Pokok sing mabur aku sing ambles. Ora iso kae iki wis kompak kok. Ndara Antasena kuwi pasukan laut. Ndara Garukaca kuwi pasukan udara. Ndara Antarja kuwi pasukan darat. Kowe karo aku? Aku karo aku iki mung kere, pasukan kere. Ah iya, ayo wong mung kawula cilik kok. Lolo Gareng Petro Bagong kowe melu mlayu wae. Nendi senengane gawe kesel wong. Kowe iki abdi. Lho. Daramu kae deloken tontonen lakon apa sing dumadi ning negara Ngamarta. Aku saiki tak takon, kowe arep ngopo? Aku wong tua arep slonjor. Weh, kok wangun kaya ngono kowe? Anake kon mlayu-mlayu tekan negara Ngamarta delok kanan kok sing tu arep slonjor. Aku wong tua ndak kesel, tak mikir wae. Sing tu mandang sing enom-enom. Angking ngestakaken dawuh ya Tra ya. Yo. Yo Gong yo. Yo. Nek ana apa-apa awake dhewe ya wajib melu-melu mergo awake dhewe iki kawula. Ning awake dhewe rumangsa diayomi karo Ndara-ndara Pandhawa. Awake dhewe ya ngabekti karo Ndara-ndara Pandhawa. Ndara Pandhawa ya gatek karo awake dhewe mulak dhewe wajib mbela. Wajib kowe. Ha iki negarane awake dhewe. Ha iya. Nek ana sing arep gawe kisru, arep gawe geger, ming perkara bab sing sepele, ming perkara bab sing sepele digedhek-gedheke kowe karo aku wajib mbela to. Heeh. Aja nganti gampang digosoki. Iya, menyang yo. Ayo. Nyun pamit, Pak. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit, Pak. Ya sing ngati-ati Bagong, sing ngati-ati. Aku engko kancane sapa? Nek aku Petruk Gareng lunga, kowe dhewe. Aku kancane tak golek tak kon ngancani bojoku ya Pak. Iya. Nem wonten dawa. Sementara kowe ngancani bapakku. Nggih. Wah, iki aku. Wah, iki. Antel po. Suwe ora weruh anak mantu. Bekti kula kojok rapa? Iya. Ngancani aku Gareng Petro Bagong arep tak kongkon nurut nututi bendarane. Nggih, gestaken dawuh. Aku mangkasih ya. Nggih. Rasa cedak-cedak. Nggih. Semareke ngongso. Boten. Wis tengok kene wae kok nyedak aja gelem. Nggih. Kae sak-sakane obat. Gila. Tenan ngeri kae pokoke. Bagong ku senengane nyebar. Nyebar wiso sing ora-ora. Nggih, pakene ajeng napa-napa sing ngladosi kula. Iya. Bar iki aku tak adus. Nggih. Weh. Adus dhewe-dhewe wae. Sing ngladani kok bojo anak-anak mantu ki wajib ngladeni. Ya Truk ya ngunggu Bagong ora rampung-rampung perkarane. Heeh. Mangkat ya Truk. Yo. Nyuwun pangestu iki, Pak. Engko nek ngopo-ngopo kowe wadula karo aku. Nggih, ngestoke dawuh. Nek pancen durna iku mung ngapus-apus wadula. Kahanane bendaramu bendaramu Pandhawa nek eneng ngopo-opo ya wadula karo aku. Nggih. Ya Truk ya. Yo. Ayo, Gong. Yo, aku ngono ya rada abot ya ninggal bojoku. Wis ora apa-apa. Diklaske wae. Oh ya Truk. Ayo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe. Thank you.
Jenengmu sapa mau? Kula ikak putra Patu pun Sulinem. Sapa? Sulinem. Sulinem? Nggih. Kowe bojone Bagong? Nggih. Aku ora tau weruh. Kula awis-awis sowada tekara kadhepen Rama, Rama Semar. Kowe iki wedok kok suarane lanang. Nate operasi tegorokan. Kena ngapa? Dahar ampal. Wong wedok kok geragas. Ampal kok dipangan. Boten kok makan secara apa sekojo niku boten. Kula tilem mangap terus ampale mlebet. Mongko 6. Weh. 6. Nggih. Operasi terus pita swara kula niku rusak. Wah, lah ya wis. Ning kowe tresno karo anakku lahir batos. Kula riyen rondo. Weh, anak derek kagungan janda kembang. Terus dipek Bagong. Nggih. Terus kula dijak pindah teng omahe Mas Bagong sing saking gedhek nika. Omah kula sing tingkat 3 ken tedol. Ya tok dol. Saking tresna kula dol. Ya wis ora apa-apa. Malah kula pindah teng omahe Mas Bagong niku jebul omahe elek. Ya wis ora apa-apa, aran ya tresna karo bojo kuwi. Wong lanang nek ndi wae ditutke. Nggih, Rama, Rama. Aku tak mlebu nang omah kae rombongan pengrawit grupe Petruk sing surjane abar ngabang niku. Kae kon ngunekke gendhing kerpenane Rama napa? Liwung. Hus. Wong tuwa kok liwung. Ora wangun. Aduh mawon. Kembang rawe. Kembang rawe nggo ngrawe rayumu kuwi. Aku ki bangsa sing klasik-klasik sing tradisi-tradisi. Wage. Napa kersane? Aduh, napa jenenge lu? Ricik-ricik. Banyumasan. Bojonegoro. Bagong ki wis goblok duwe bojo goblok. Anake mesti pekok. Banyumasan kok bojo negara. Monggo Rama kula dherekaken. Ya kon ngunekke karangane rombongane Petruk kae jenengane apa? Grupmu anu karawitan jenengane Nyangga Dosa. Ayo. Kon nunekke gendhing gumebyar. Gumebyar. Niku sami alih jugrak-jugruk. Engko nek Bagong bari arep tak kon megat kowe. Sebabe napa Rama? Kowe goblok. Wong wedok lemune kaya ngono. Nek mlaku wis gendhen-gendhelem. Lha ora kula niku disawak ya seger to. Ya seger. Wis kaya. Wah. Wis gawe muni. Kanca-kanca. Bapak Semar badhe mlebet wonten ing menawa dalem karang kadhepel nyuwun dipun iringi gedhe gumebyan. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Rasa doge. Wayangan kok gage-gage. Monggo mendel mawon. Gambarane ditabu. Niki cangkepe rasah muni-muni. Dados Yai Prabu Jaya Candolo. Kakang Jayangkara piye? Wis kasembadan nggone awake dhewe. Minangkan mung dadi pangandikaning bapa Prembanduna. Gonipun kakang lawan Syadiwa Sawetara minangka siswaning bapa Prembanduna.
didhawis po yang bedah negara Ngamarta yang bisa nglengserke nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Monggo nyatane nalika pun kakang lawan Siadi Prapteng negara Ngamarta. Para Pandhawa nedheng ora ana lenggah ana ing praja mula angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Aladal. Ora nganti telung kedheping netra Ngamarta wis ana regemane astaning pun kakang lopo dene sira yai. Yo. Kakang Jayangkara pancen bener apa ngendikane Kakang Jayangkara. Nanging sing luwih wigati kudu prayitna ngati-ati. Amarga Pandhawa yen to nganti krungu negarane dijeki dening aku apa dene pun Kakang Jayangkara mestine ora bakal trimo, mesti runtik atine para Pandhawa. Aja nganti mingkuh lawan kahanan. Yen pancen Pandhawa ora trimo, diadepi. Merga ngene pun Kakang lawan Siadi bedah negara Ngamarta iki bakal entuk peni, peni raja peni guru bakal guru dadi. Entuk raja brana ingkang tumpuk matikel-tikel. Yo. Kakang Prabu Jayangkara. Eh, prajurit, wonten timbalan sinuwun iki, wonten timbalan sinuwun iki, wonten timbalan. Waktu dina aja kok endone kemu dandan, nanging malah keporo kenceng ngono. Kebarang paduka Gusti kula sinuwun Prabu Jayangkara. Toto-toto samapta ing gati sawi geng diri. Yen pancen mengko ketok para Pandhawa bakal rebut negara Ngamarta. Yen perlu ditoi pati. Merga iki dadi jalan kono bakal entuk raja brana saka Begawan Durna. Oh, ladalah. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit jejagian para wadyabala sing prayitna ngati-ati nok-nok ngestaken dawuh sinuwun Prabu Jayangkara. Manggiat kordo seroma pangga wakut kati nyoma wukyat iro wang-wang hong tokok wonten dawu kowe nadyan abdi nang ibarati kaya dene wis wareg mangan gempalaning jagat legi asin ing kahanan kowe wong pengalaman nggih. Kowe wong tua wis weruh ngendi-endi papan. Nggih. Kowe wis weruh Ngamarta, Gob. Lah ampun. Apal kali negara Ngamarta. Waktu dina iki aku didhawuhi dening guruku ya kuwi Bapa Begawan Durna. Supaya ngrabaseng negara Ngamarta, mongko Ngamarta nalika semana ditinggal dening para Pandhawa. Dina samengko Pandhawa utawa Ngamarta wis bedah. Aku wis nguasani negara Ngamarta. Mangger yen. Kok dadi sampeyan iso nguwasani negara Ngamarta, Ngamarta pun bedah niku Pandhawa napa mboten runtik penggalihe. Ngerti yo? Yen Pandhawa ora mapan ana ing praja Ngamarta, wektu dina iki nedheng lunga saka negara Ngamarta. Mbuh, menyang endi? Mula nggunakake kalodhangan iki Ngamarta tak bedah dadi panguwasaning Jaya Angkara lan adiku Jaya Candala. Wo. Wis bedah lho. Wis bedah. Wis. Ya apa? Lah iki mau Gustimu sinuwun Prabu Jayangkara paring dawuh nek Pandhawa ora ana negarane dijeki dening Prabu Jayangkara Jaya Candala. Saiki aku sing duwe panguwasa ning Ngamarta. Nuwun sewu ning niku dereng ayem dereng tentrem. Lho,
Sebabe? Sebabe Pandhawa tesih tindak. Mengke nek Pandhawa kondur ngerti negarane dinggoni wong liya, wah niku nesune ora karu-karuan. Monggo sampean ngerti napa mboten Pandhawa niku? Pandhawa iki. Pandhawa niku 5. Ngaten Pandhawa niku 5 gangsa sedaya. Iye leh ngomong mau. Pandhawa niku 5 gangsa sedaya. Kuwi padha wae. Pandhawa niku satriyane 5, siji Prabu Puntadewa, 2 Raden Werkudara, 3 Raden Janaka, 4 Raden Nekula, 5 Raden Sedewa. 5 niku ora iso dipisahake. Ngaten. Nek sampeyan ajeng wani mbedhah negara Ngamarta, sakniki tenang, ayem, ning mengke nek Pandhawa Bali sing ngerti Raden Werkudara. Wah, nesune raja macam wah. Sapa nganggoni negaraku iki? Idak mecedel. Niku. Loh. Kok ngidak iki? Loh, Werkudara niku agenge ping pindhone sampeyan. Niku gagah pideksa godhek wak simbar jaja. Niku Raden Werkudara. Sampeyan piyai loro lumawan Raden Werkudara, candhak sirah sampeyan, didu sirah sampeyan. Pecah. Metu teke. Sirna Margolayu. Aku suwe ra ngene iki kok. Ayo terus kowe. Lali ora ya. Meh 8 sasi aku ra ngene. Ayo. Niku Raden Werkudara. Monggo niku ra kendel kudu niku ra satriya sing tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe. Ngamarta niku bumi wutah getihe Raden Werkudara. Mula mesti dibelani nganti tekaning pati. Niku mergo satriya tenan. Satriya tenan. Werkudara, Werkudara, Werkudara. Monggo duwe pusaka jenenge Kuku Pancanaka. Biasane kacamata. Iya, lali ya, Gok. Kuku Pancanaka. Niku nek modot dawane 36 cm. Niku kuku Pancanaka. Niku nek nggo nyuduk weteng, wah, usus niku iso mabrot-mabrot. Landhepe 7 penyukur. 7 penyukur niku tukang syukur 7 diklompokke. Sampeyan ngerti to? Sing sok nggo ngerok rambut nika. Nika landhepe kaya ngono, kaya ngonten nika. Niku ping 7 ne. Dadi dikerok sik kan langsung resik. Niku jenenge 7 penyukur. Ngoten. Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka. Niku dereng nek sampeyan iso nadai Kuku Pancanaka, Raden Werkudara ngetokke godho rujak polo. Rujak polo niku sing nggo rujak niku ndas-ndas niku. Ndase sapa? Ndasmu. Oh, cangkeme. Wingi mata saiki ndas. Eh, mestaka sampean. Niku. Godho rujak polo niku gedene nek dideke iso ngiyupi sawah 2 hektar. Rujak polo, rujak polo, rujak polo niku. Tamake Gunung Jugruk, segara asat. Raden Werkudara niku gadane gedhe. Mergo piyaine gedhe, ora kaya sampean. Piyaine gedhe kok gadane cilik. Meng tingil-tingil. Ajenge nutuk napa? Ning Degdaya, Degdaya niku nek cilik. Niku Raden Werkudara. Teruske, Raden. Teruske kok aku seneng. Iya. Durung nek Raden Janaka. Satriya bagus tanpa cacat-cacat. Guwaya Teja pengawak Tirta pamulu Jenar kaya kencana sinang ling. Nika arep mengenten iki angel lho. Tenan. Niku lananging jagat lancuring bawana. Bagus-baguse wong sak donya niku dipek Janaka kabeh. Separo donya niku baguse dipek Janaka, sing separo didompong sak jagat.
kula karo Togok entuk ting pecotot kaya ngeten niku. Mboten. Niku Raden Janok duweni pusaka pirang-pirang sak keranjang. Sampeyan duwe sak keranjang tela, ha? Nggo ngapa? Niku Raden Janaka. Werkudara Janaka tak pateni. Nuwun sewu le ajeng mateni Janaka niku pripun? Kula tak takon. Yai Jaya Candolo wonten dawuh. Kae sing guyuke dupan cangkeme. Ngece karo aku. Aku yang omongke mau kok guyune saiki. Mulai ngatur panjenengan siswanipun sak lontong. Ah, ora. Niku Raden Janaka. Jopi kula tak nyuwun priksa. Janaka ajeng mangpateni cara pripun? Janaka tak pateni tak pendhem. Dewaning bumi niku maratuwane Janaka. Dewa sing ngreksa bumi niku maratuwane Janaka. Janaka mati dipendhem duripke maratuwane. Janaka tak pateni tak obong. Bathara Brahma niku dewaning geni niku maratuwane Janaka. Janaka dipateni diobong duripke karo maratuwane. Tak jemploke segara. Dewaning segara niku maratuwane Janaka. Janaka patene jemploke segara duripke nelayan. Maratuwane. Maratuwane. Wah, dan Janaka tak pateni tak pendhem nang prapatan. Janaka niku nggih nek mati dicedhaki wong wedok urip melih. Janaka dipendhem teng prapatan kelumpatan bakul janganan. Urip melih. Kula niku kok aja kok dilangkai bakul janganan. Dilangkai bakul mie ayam e urip bakulan. Dapurmu lah. Terus kira terus ke. Suwe ra ngene iki. Niku durung mengke nek Werkudara ngetokke anak-anake. Sing lahir sapa, Gok? Oh, sing to. Ngetokke anak-anake iki anake Werkudara wis gedhe-gedhe. Sing dijokke anak-anake Werkudara. Anake Werkudara pira? Telu. Telu sapa wae? Siji sing mbarep Raden Antarja. Nomor loro Gatotkaca, nomor telu Antasena. Niku ampuh kabeh, mboten mengpil sing ampuh. Ning klebu Gatotkaca Antarja Antasena niku ya ampuh kabeh. Antarja niku gaweane saba teng jeron bumi, Gatotkaca gaweane saba teng antariksa, Antasena cah rada kocluk ning ampuh. Telu nggih. Gatotkaca niku sing diincer sirah. Nek mateni wong mesti sirahe potol. Niku Gatotkaca. Antarja nek mateni wong awake mlonyoh. Mergo niku putu ula. Wah, putu ula piye? Mbahne niku dewaning ula. Sampeyan nek wani karo Antarja, wo cilaka. Antarja wadul mbahne, mbah aku dilarani karo raja jenenge Jaya Angkara. Sampeyan teng pundi-pundi ketemu ula. Maem cedhaki ula. Sare cedhaki ula. Mlaku-mlaku tutke ula. Mongko ulane gedhi-gedhi. Tur galak-galak. Kaya to ula sawa. Bandotan macan. Ula demung kebu. Ula lariangon. Sing bebayani dhewe niku ula sendok. Ula sendok niku kaya bakmi yo entek. Kaya sego yo entek. Wah. Mongko ula sendok dicekel wiyaga. Wah! Niku len dengongok ngonten. Sak pole. Tenan niku lho mboten omong goro. Sak pole len dengongok. Bakwan yo arep. Wong sing jeneng angkringan pun diblokir. Apa? Diblokir. Diboking. Kok diblokir? Ya orang-orang ngerti kok ya, Gok. Basa nasional ya aku ora. Aku mau tek nombok, Pak. Ya dadi pangan ya iki diblokir. Bol diboking to? Boking kok blokir.
Niku ora nganti 15 menit to, Den. Habis. Ayo wis 7 sasi ora jajan. Kok iso? Ayo pandemi ra. Apa-apa diretirit. Ayo. Mangan gondok ya ndok cecak, ayo. Cilik banget. Ning sing penting ra ngirit. Ayo. Ayam bakar ya ming gambar ayam terus diobong, Mas. Awune dipangan. Ayam bakar. Ayo. Nek ngono Pandhawa ki mbebayani. Wah, ngungkuli wong udut. Sedo. Kok Pandhawa kok ngungkuli wong udut? Kowe uduta ning pom bensin. Kuwi mbebayani, ngungkuli kuwi kok. Wah, iya. Tenang. Nek kira-kira aku wong loro iki menang ora karo Pandhawa, utamane Werkudara Janaka. Mergo sing jeneng Saka guruning Pandhawa niku mung piyai loro. Nek Prabu Puntadewa niku ora tau perang, ora tau ngopo-ngopo dolane ning Beng Indomaret. Niku Prabu Puntadewa. Niku senenge blonjo. Tuku tisu. Tuku kapas. Prabu Puntadewa kok tuku kapas ki argo ngopo? Nggo nutupi matamu. Tak plintet dasmu lho, Lung. Omongane kok saya sak penake dhewe. Niku. Ah nek sing ampuh niku Raden Werkudara. Ning nek sak ngerti kula lho. Sak ngerti kula lho. Kula niku wis pentas nogok niku. Wah, pengoke banget. Niku nek ngetutke ratu kaya sampeyan niku glelenge gayane ming sore. Mengke jam 3 mati. Lho. Apa iya? Biasane ngoten. Anak sampean dereng mati, wayangnya ora bubar. Lung. Ngapa? Nek ngomong sing apik. Iki senengane ngawur ya kowe. Iya. Are tak jajal, dituku lho. Gah kurang nang jajal. Ledek. Ming dijajereng, dijajal. Ayo ora payu kaya. Aku ora guneman karo kowe, Lung. Ora guneman ya wis. Ora melu ya ora apa-apa. Padake sing piye iki mung kowe tok apa? Ya ora ngono, Lung. Kowe iso jajan kira mergo melu sinuwun. Wis, kowe iso ukur batik kira mergo melu sinuwun kok. Kok senengane kaya ngono. Aku yang ngemat kayak orang gak? Iki loh, ikat gue nganti tacet. Mergo juragane pokoknya ngabeh seragamnya abang. Aku randu seragam abang. Ikat putih tacet abang. Kayak kalau penung sana. Mulan dasnya beda dewe. Iki wiyoga apa gunteng. Orang nopo. Orang ngopeni gunemu. Yai Prabu, ayo. Budal pedhoke para Pandhawa. Monggo, Kakang tak derekake Kakang Prabu Jayanggara. Hey!
Jagat. Kuning angin kukurang graneng arko kura kurnito kakiri kiri orek bumi prakembito ong orek bumi prakembito pakulo mangamba amba ong wah ono satrio gagah pitekso gudek wok simbar jojo. Wah, belingah, belingah. Soi. Wah. Ono wujuding nalindro mapake lawan aku, wis opo. Takon karo aku. Aku ratu yang ngerancang kencono Prabu Jaya Anggara. Prabu Jaya Anggara, yo. Mapan neng tapel wates negoro Ngamarta. Lek no meripatmu gatek no gobokmu. Waktu dino iki Ngamarta duduk panguasaning para Pandhawa. Neng Ngamarta dadi panguasaning Jaya Anggara. Mergo aku yang wis keduga bedah negoro Ngamarta. Wah kowe sing bedah negoro Ngamarta. Dasar keporo nyoto. Lek no meripatmu gatek no gobokmu aku satrio Jodipati. Senopati Ngamarta Raden Werkudara. Wah adalah. Sing kandak ke togok mau. Panjang keporo nyoto yang to gede duur belingah belingah. Wah. Katon gane sembodo sentoso. Arep ngopo Werkudara. Jaluk negaraku. Kowe ora duwe kewajiban ngrengko negaraku. Kuwi negaraku bumi kelahiranku kudu tak jaluk. Sopo sing arep mbeda. Sopo sing arep geger. Gawe geger bumi kelahiranku ya negaraku Ngamarta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kowe arep ngrebut negaramu, yo. Kowe arep njaluk negaramu, hm? Arep kowe gagah gedhe dhuwur, arep kowe godhek wak simbar jaja. Ning aku ora wedi karo kowe. Ayo. Matno Sastra Jendrawateng Raji Jaya Kawijayanmu. Tumpang sohon Wateng Raji Jaya Kawijayan. Tak candhak, tak bontok leboke pakunjaran iblis anat. Wah!
wonten dawuh. Aku maju ketemu Werkudara. Werkudara tak tantang mandeng karo aku. Ning durung nganti dheweke njotos karo aku, ana nom-noman sandangane padha Werkudara. Jarike ya padha. Dedeg piadeke ning luwih cilik sing mulasara karo aku. Sapa kok? Sapa lu? Kalau enggak salah. Basa kene wae. Wis sing nonton ana sing saka ibu kota e. Ibu kota Priangan. Sopo? Nek ora salah Antasena. Antasena. Wonge padha kali Werkudara. Nek rupa-rupane meh padha, ning wonge rada ndangak. Ah, Antasena, cahe rada ngleleng kok. Ha iya. Sampeyan dikapake dijotos. Mumet tau. Munjuk obat. Geletak, dheweke tak antem pisan tiba, tak jambak rambutnya tak gedhek nggon cengel. Dheweke ndo genti ngantem aku. Rambutku dijambak, diantem, nggon sikil digenjot, nek ora aku jengklet tugel sikilku. Niku lho kadigdayane wong Amarta niku wonten niku. Niku lagi nom-nomane. Ning sing maju dudu Antasena kok. Dheweke jambak rambutku. Ora diantem-antem ana wong nyelorot saka dhuwur mabur ngejloki sirahku. Wah, rasane kaya ketiban watu sak gunung gedene. Sopo lho? Mabur. Heeh. Gatotkaca. Oh. Niku. Terus candak meneh rambutku. Diantem wonge awake nganggo jaket. Ora. Nganggo napa? Wonge iki awake sisik. Oh, niku anake Werkudara sing barep. Jenenge Wangsareja. Ya. Wong ora ana wong guyu kok guyu dhewe. Antarja. Antarja. Sisik to? Oh. Niku Antarja. Pun nek ndaratur kula mundur mawon. Mengke nembangane kula rekoso golek silian ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampean niku. Merga wong telu niku ampuh kabeh. Sampeyan ajeng liwat pundi ajeng mungsuh carane pripun? Mungsuh Gatotkaca mulai ranggon ndas. Apa Naraja kok sirahe diganti ndas tolo? Tenes cilik tingil-tingil. Sampeyan maju ketemu Antarja, mulai melonyoh awake, nyembur kaya ula. Iko ilate cawang. Padha niki. Dengkulmu. Nek kowe ora cangkeme ya, Ko. Cangkeme cawang. Nggo ngemut ndasmu, Pak. Ya ora nesu. Wong pasangan dagelan kok nesu. Atene ra payu. Ora. Pasangan dagelan ki pingpong. Kowe nggarapi aku nggarapi kowe ngono kowe. Ha ning wong tuwa dunekke cangkeme cawang. Iki upama benda mati tak gawe plinteng kok. Tak iriske sepatu. Nek daratur kula mundur mawon, mumpung durung. Nggih. Mungkin nek Antasena niku nesu tenan, niku tenggen bathuk niku kaya ana udan. Ning niku jane jenenge sungut. Niku paringane eyange. Sungut niku nek diperes metu banyune. Tenan niku. Sungut niku nek dinyet-nyet. Rada suwe. Niku metu banyune dhewe. Saya jemek niku. Ah niku nek dienggo ngemateni mungsu sampeyan lena dilaleti sungute niku gletak tanpa nyawa. Niku Antasena. Nek Gatotkaca, nek sampeyan ora golek helm lho. Nggo ngopo? Nggo melindungi mestaka. Mungsu Gatotkaca niku syaraté mung nganggo helm. Gatotkaca nyandak sirah, dudut sirahé katut helmé sirah selamat. Pripun kula golekna uripun? Helm ya apa? Woi wong jeneng wayah kok kon nganggo helm ya ora ngerti. Mongkon iki sek operasi zebra.
titipan saka Kapolsek. Oh iya. Wajib nganggo helm, wajib nganggo masker. Apa? Masker. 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 Cuci tangan sebelum tidur. Ayo. Mundur mawon. Nengke nek sampean iso ngalahke anak-anake Werkudara. Lah, sing tuwa maju, sampean purun tuwa. Nek nganti anak-anake Werkudara niku kalah, sing tuwa maju. Sampean purun tuwa. Amun kaya tega. Wah, bilungnya omongnya gelayangan tekan dinti. Aku ngerasa ke suaranya bilungnya malah bingung. Maksudnya nganti Werkudara niku maju sampean soyole anguk-anguk. Lawanging. Neraka. Wah, swarga. Wong kaya ngoten sing ajeng mlebu swarga niku kapan? Wong sampean niku watake angkara budaya candhala kok mlebu swarga. Anguk-anguk lawanging neraka. Ngaten. Nyawa sampean pun tarik iki ndlup ndlup ndlup. Sampean didak Werkudara gajul pisan diel. Kula critani nggih. Werkudara mergane napa kok ngukui negara Ngamarta kepengin ngrebut negara Ngamarta kanthi lahir batin. Merga nika sik mbudidaya Werkudara jaman nom-nomane jenenge Jumadi Brata. Bratasena, Bratasena. Nah Jumadi Brata niku tanggane Bratasena. Bratasena niku tau tate babat jenenge Babat Wanamarta. Niku dibabati dhewe ngalahke Jim. Dan Jum. Kok Jim dan Jum? Kira, nggon TV ya tuh. Nek wayang ki Jim Yudhistira. Oh, orang Jim dan Jum tuh? Bora. Nah, Werkudara, niku mlebu teng alas Wanamarta, terus babati alas, ketemu Jin. Jin niku langsung ngomong, berikan satu permintaan Anda. Telo, telo. Goreng, Pak. Goreng-goreng. Aku ora nggugemi omong awak maju perang. Lah nggih, Bun. Mang maju perang nika. Ning ngeling lho, golek uang lho. Nek sampean maju sing kiper sapa? Ora guneman karo kowe, gah. Dekno nek ngalem karo Wontorjo entek amek kurang golek. Kuwi saiki deloken. Deloken. Nyatane tak cokot nganggo siungku pengapit Wontorjo mati. Lemuni ampuh endi? Lemuni sok nyembur endi? Sok gawe mlonyo endi? Iso-iso. Oh. Aku sengit karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngalem karo mungsuh. Ning kowe ngendak ruang. Rajamu tok ndakke dhewe ning mungsuh tok umbul-umbulke. Saiki deloken. Kuwi deloken kuwi. Kuwi deloken kuwi. Kuwi deloken kuwi kuwi Antarjo mati tenan. Tak cokot Antarjo mati. Wo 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 u u u duso. Mangkel.
Hei, kula niku wong tuwa ya. Wong tuwa niku sirahe ora dijongkong-jongkongke. Aku gething karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngono kuwi. Aku mangkel karo kowe. Iya, iya. Lung. He? Lagi ngopo? Maem pepaya. Ora kok saiki kowe sombong men. Aku ki nek bar dahar to, Gek. Aku ini mesti kudu maem buah-buahan. Oh. Minimal ngemut. Ngopo kowe cengengesan? Kae bintang tamune kae upama ora pas wayang mesti diasok-asokke. Antarjo mati. Mati. Lakone iki apa? Sirnaning pedhut Ngamarta. Tamang ya, Gak, kowe nek ngerti wayang, Antarjo mati iki lakone Kresna bubrah. Apa? Kresna bubrah. Kresna gugah. Wis esuk apa? Lho. Kresna gugah iki lakone judule. Oh, Kresna gugah. Kresna gugah. Udu Kresna bubrah, udu. Ha iki lakon sirnaning pedhut Ngamarta kok Antarjo mati iki. Iki terus sapa sing gawe naskah? Nano Aswara Gama. Udu ya. Ah, ra mutu ra. Nyatane mati. Kuwi ora mati, ning kuwi mikir. Satrio iki nek tenanan ngono kuwi ora kok mundur terus kosek leren sik ora ana satrio omong kosek leren sik. Ning Antarjo iki mikir ratu iki martine tak kapake terus aku apike nganggo cara apa kuwi mikir. Aku iki pemuda pinter ya Antarjo iki. Ah. Ning nyatane mati ora ambegan. Antarjo iki nek ora ambegan sak jampe kuat. Wong dhek iki kulina prihatin kulina tapa brata. Ning nyatane mati. Urip. Mati? Urip. Ora wangkal karo aku to? Mboten wangkal ning kula niku wis kulina. Nyatane mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho. Ngajak totoan. Lho wani wae cah mleleng e. Manut. Manut oke. Nek mati? Manut. Tak pecah ndasmu. Nderek. Nek nek urip? Manut. Gajul. Oke. Wah, ratu e oke. Gara-gara dapurmu kuwi. Mangkelke ora. Ning mboten apa-apa ning sakniki wayang niku sing penting iso ditampa. Mboten sah terlalu bahasa yang rumit, sing penting penonton niku iso masuk. Lah iya. Lah iya, sida sida tatahan ora? Sida. Dadi ora ngayal to, Lur. Mati tenan. Urip, war melu apa piye? Titip. Lewani main dhewe ora mung titip. Nek mati manut. Tak plotot utengmu. Mau dadi nek urip manut. Tak bedhok. Iya. Nan le iki? Iya. Oke. Ah, ya mengkari neter ketrimane urip. Nek Antarjo mati tenan pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Antarjo urip gajul juragan betot kang masku. Ya mengkari itu mbok bejane tak wong ki. Wong ki anggere kendel wae ra. Apa-apa ra mesti kelakon. Ayo Antarjo mati pecah sirahku njebluk wetengku Antarjo urip gajul juragan karo mbethot tok. Hei. Loh, kok ngadeg sajake wani karo aku? Mboten wani ning wong nembus niku ra ngleleng sik. Atang ongko, Gek. Ora cah hitan. Noleo, noleo. Wuhuhu. Ngopo, Gek? Mang noleh. Wah. Antarjo iso urip. Ono Dewa Welas. Ayo, ungalno dadamu. Wah, kelakon. Dugang mati dene aku. Mas, mas. Ngopo? Ngelunasi. Ngelunasi. Widan gajul tenan utange. Gak. Hmm. Kek
kene ta. Sik to. Perjaminannya? Opo? Perjaminannya? Perjaminan piye? Kuwi lho, apa jeneng iki? Apa omong-omongan serius kuwi lho? Perjanjian. Perjanjian. Nah, perjanjiane betot. Ayo kene. Ora edan. Kene ta. Iki tak kei gesek lho men seret. Soale tanganku nglengo dadi. Gwalung ora. Aku sengit nek wong cidro iki sengit aku. Tenan. Kene ta. Nang sithik memak tuk. Tukule lara suwe. Angger rasa di kene to. Iki gocoki sarungmu apa to iki? I dompetku tiba iki. Aja dibuka. Weh, eneng fotone. Edan. Kok cang? Sapa ora? Sapa? Sapa? Udu. Ku kanca. Kanca bisnis. Apa? Kanca bisnis. Kanca dagang. Eh, dagang kok foto bareng. Kok cangkeme untune gedhe untune kok. Lek marwata ta iki. Oh. Dikira wedok apa? Kowe wis sing mripatmu wedok-wedok. Kene to. Sik. Nun sewu den-den niku mang cekel den. Nah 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 nah. Makasih. Iya. Tulung kan melumah sisan. Melumah. Ora melumah tak pecah siramu. No. Agene ya pasrah. Aku ora arep betot sing aneh-aneh kok, betot ilat. Oh, ya lah apa kah? Apa kah sakala kaba yo ha? Ngopo kok? Oh, ho. Kok kaki kok? Kaki nggak? Kok kaki nggak? Gendak si Roro kancau apa sih? Moro maju lagi nggak? Dikdoyo, nek ora bakal menang karo siswaning Begawan Dulu. Jayangkara, Yai Jaya Candala, anak Werkudara jeneng Antarja, kepikut dening pun kakang, bondo leboke pakun jalan. Yo, kakang. Mitir ngantarikso diadut konco ratu sabrang sopo Jaya Lengkara kowe bedah negara Ngamarta bakal aku kukup Ngamarta gimerdasmu won. Mati
Jamu kena daya kemandenku kowe ngletak. Ora iso nglawan. Yai Jaya Candala, ana apa Kakang Gatotkaca Kunjara? Yo ngestoke dawuh. Trimo sajae anake abonto tak leboke Pakunjaran. Ayo ora ming anakmu ing bakal tak leboke Pakunjaran mati garing ning Kunjara ning klebu kowe kowe uga kudu tekan ning pati jangkeme. Ngendikane bapak karo kakekne Semar nek Ngamarta pancen ana wong sing digdaya wani bedah negara. Nanging nek kabeh mau saka pelapurane Begawan Durna kok atiku ora penak. Ning Gandeng Siwa Puntadewa wis bareng tindake karo Eyang Durna. Iki mesti eneng bab utawa wong-wong sing bakal pancen kepingin lengserake Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Wah, kini aku maju, mongko ratu kaya ini berarti kaya dini geni, lagi murup, disokono banyu ora bakal bisa ludes ini, mesti bakal saya ngombro-ombro. Kek kakeknya Semar, sampean aja menang wae perkara iki kudu tanggung jawab, kudu melu-melu perkara iki, Pandhawa kepikut dene mungsu kabeh kek. Kandhek ana ing pekabaran ora kababar dadi pakarti. Lire piye Kakang Jayangkara? Kasektening para Pandhawa mumandhangi kabaring Pandhawa ing ngedapi-dapi. Nanging nyatane kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran. Buktine Werkudara Janaka wis kepikut dening pun Kakang lan Siadi. Ya mung nalendrane ingkang sajake uwal saka regemaning pun Kakang. Sopo Kakang? Puntadewa, Puntadewa kudu manjing Pakunjaran. Mongko Werkudara Janaka wis manjing Pakunjaran, goleki menyang endi? Lungane si Puntadewa kudu dibondo, tangane krincong sikile. Oh, anakku murid, Ger, ora usah tekan ngendi-ngendi, Ger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang
pindha kembang ngajaping tawang susuh angin ngending gone. Oh, susuh angin ngending gone. Oh, Bapak Penemban Durna Bekti kula kunjuk. Bapak Penemban Durna Bekti kula kunjuk. Oh iya iya Nger, Jaya Lengkara. Jaya Angkara lan Jaya Candala. Iya. Eh kok ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kowe wis ngestu padha dawuhing Begawan Durna. Iya. Inggih namung menapa sampun paduka dawuhaken kula nglampahi menika awit panjenengan sampun janji badhe maringi Prabéya Dana Brana Pijis dhateng kula sak prajurit anggenipun sampun makarya bedah negari Ngamarta. Oh mesti, mesti. Orang bakal aku lincat. Butuhmu pira to? Wantone kowe gelem makarya, kowe gelem bedah negara Ngamarta. Kowe kandha, prajurit siji sak ndas njaluk pira? Tak pari iki. Mekaten Bapa. Kowe sing dadi pengareping para prajurit ingkang wis mbok ketapake mengko tak pari iki sing rada akeh. Tumpuk matikel-tikel. Matur nuwun panjenengan. Oh iya iya iya. Namung imanipun setunggal. Lho apa? Werku Dara Janaka sampun kepikut. Nanging nalindranipun uwal sakir gemanipun ingkang putra pun Jaya Angkara. Lho. Nalindra ngendi? Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Oh, wong kinek kurang pengalaman. Iki poso. Ya anu iki sapa? Menika sinten? Iki gatekno. Iki nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma dadi kok ora usah tekan dindi. Ora usah tekan dindi. Wektu dina iki wis cetha lamun sinuwun Prabu Darma Kusuma wis mbarengi laku ning Begawan Durna. Mengko panjenengane ora bakal mingkuh lawan apa kang dadi dawuhing Begawan Durna mergo panjenengane ngerti sarta kelingan yen to aku ki biyen tilas gurune para Pandhawa. Mekaten panjenengan. Ya mau aja nganti Kang Wistara, wis semingkir. Kowe semingkir lah. Mlebu ana negara Ngamarta. Perkara anak Prabu Darma Kusuma aku yang bakal rembuk. Matur sembah nuwun, nani katon nyuwun pamit. Sing hati-hati, sing hati-hati. Jaya Angkara, Jaya Candal. Panalingan loro majaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan. Oong aneng perang Bratayuda. Oong Bapa Penemban, wonten menapa dene paduka nyandhet lampahipun ingkang putra pun Puntadewa? Ah menika ngaten nggih, Nger. Mugi andadosna ing kawuningan bilih panjenengan prisa piyambak. Siswa kula kalih ingkang sampun ngadhep wonten ngadhepanipun ingkang Bapak ing Sukalima inggih menika pun Jaya Angkara lan Jaya Candala. Menika nyatanipun sak mangke sampun saged angisas dhateng tetiang kang badhe anjungkeng kawibawanipun anak Prabu Darma Kusuma lan badhe nglengserakan paduka anak Prabu Darma Kusuma. Nalindra kekalih ingkang wonten ngajenganipun Bapa Penemban kula wau. Inggih, Ken, inggih. Mila ingkang saking menika sak mangke paduka sampun ngantos ribet ing penggalih. Ngamarta sampun padhang, Ngamarta sampun ketingal. Mboten wonten menapa-menapa tegesipun para setiang yang badi yang rebat negari Ngamarta menika kala wau sampun kesah. Mekaten. Namung semanten
Kula nuwun pangapunten. Bila samangke menawi paduka anak Prabu Puntadewa menika badhe mlebet wonten negari Ngamarta, kula sumanggaaken, kula sumanggaaken. Namung samangke mugi antatosna ing kawuningan. Bila pun warku doro kalan Janaka mapan wonten ing pakunjaran negari Ngamarta. Nanging kula nuwun pangapunten. Sampun kuwatos, Ger, sampun kuwatos amargi Janaka Werkudara sak mangke menika mboten badhe dipun menapak-menapaken. Namung sak mangke kira ro syarat srana sepados sak mangke negari Ngamarta menika saged padhang. Lah, ingkang sange menika paduka anak Prabu Puntadewa kepareng lenggah wonten ing dampar negari Ngamarta nanging tanpa Werkudara kalian Janaka. Ingkang bapa ing sakalima ingkang tansah ngampingi dhateng lenggah paduka anak Prabu Puntadewa. Lajeng sederek kula kalih menika kula nuwun pangapunten. Benjang menapa saged linuwaran saking pakunjaran bapa Penemban. Menawi samangke negari Ngamarta menika sampun ical pedhut ing ngalimbuti praja ing Indraprasta, Werkudara Janaka menika badhe dipunwari saking pakunjaran awit mitra sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi paduka anak Prabu Puntadewa menika kepareng lenggah dampar wonten praja ing Ngamarta ning tanpa Werkudara lan Janaka. Menika sasmitanipun dewa, dewa. Dewa sinten Penemban? Ah, kula mboten kenalan. Mekaten. Mul paduka anak Prabu mboten tados kalian bapak ing saka lima. Inggih kula pitados. Nah, menawi pitados inggih monggo. Mlebet wonten negari Ngamarta nanging kula suwun panjenengan kedah lila ingkang rayi kekalih menika mapan wonten ing pakunjaran. Mekaten bapa Penemban. Inggih. Tetulah mekaten kula mung kantun nderek kersa maduka bapa ing saka lima monggo kula dherekaken bapa Penemban. Monggo, Ger, monggo. Bagus. Enten apa, Den? Tiwasan. Jebul tinemu ini kabeh sing digentikake Begawan Durna mau mau ngapus kromo. Ngapus kromo pripun? Ngapusi to? Berbohong to? Apa sing mbok kandhake bener? Ngapusi carane pripun? Ngamarta le dibedah dening ratu loro iki jebul kongkonane Begawan Durna. Kongkonane Pendhita Durna. Ketitik aku meroleh jagongan terus sinuwun Prabu Darmakusuma Kanjeng Puntadewa dina samengko diboyong marang negara Ngamarta. Aku kuwatir nek eneng apa-apa, Gong. Ha terus sampean kok ora mbelani? Kakang Raja Kakang Turjo, Bapa Werkudara, Bapa Janaka dipikut dening mungsuh. Nek aku maju ngibarati kaya sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu. Ora bakal bisa urip mesti bakal tekaning pati. Wah, wis jan, ngerti yang ngono tak tonyo mau-mau. Neng Karang Kadempel kok. Dadi kok ngono pakarti ning Begawan Durna pon dilaporke bapak mawon. Kula arep nesuan karo bapak. Mengke kula dherekke ndara. Yo rek. Ya.
Semari koten prayitno semuriris semuriris eko balik om om Agus aso ngaso ingkang dados napas asat ingkang dados riwe enten apa den lah kok sajake pasuryane mboten kados adat sabene kebareng ingkang abdi pun Semar cumadung dawuh opo kang dadi kandhane kakek dina samengko kasembadan kasembadan pripun kula mboten duwe panjangka napa-napa tegese kasunyatan kasunyatane Begawan Durna rawuh mrene Eyang Durna ngendikake enten negara Ngamarta ana ingkang bedah wujuding Nalindra gagah pideksa mangka loro cacahe tumuli Kanjeng Rama Jodipati budal marang Praja Ngamarta lan Kanjeng Paman Arjuna uga duka nalika semana aku nututi tindake bapak karo paman Kanjeng Wadarma Kusuma bareng karo tindake Begawan Durna kek dadosno pangerten ing kakek Semar yen to dina iki Kakang Garwaca Kakang Turja Bapa Werkudara Bapa Janaka kepikut dening mungsuh dilebokake ning pakunjaran ning Siwadarma Kusuma sajake kok ora di lebokke ning pakunjaran katon tindake bareng karo Begawan Durna kuwatire ngatiku kek Begawan Durna ki arep wujuding Brahmana ning kelepetan dedusaning para sata Kurawa tegese duwe watak angkara budi candala lan duwe watak licik tanpa prabeda kaya patih sengkune. Kuwatire ngatak atiku nek nganti mengko Siwa Punta Dewa tekan negara Ngamarta. Etok-etok dilenggahke dampar nanging jatine bakal dikrenah cintrakane sapa ing bakal kapitunan. Aku arep mbelani karo bapa Werkudara bapa Janaka mongko aku iso metung yen ratu loro sing ngejeki negara Ngamarta kuwi paribasané lagi winong-wong dening Jawata. Ngibarati geni lagi murup diweneno banyu ora bakal ludes nanging malah bakal ngubar jagat saisine kek iki kepiye munggo penemuning kakek Semar gunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin canging risang mawe gandrung dadya kendel kilurah Noyontoko kedep tesmak kaya suweng penawanging Kelurah Semar Badranaya. Dadak sakala ing mangke. Lon-lonan asta anyandak kuncung dadi ana gawe Kelurah Semar Badranaya. Ilang kekedepaken saking paningaling Raden Antasena geger Sangya para panakawan wau. Bapakmu iki jane piye to, Reng? Disambati ngoyo-oyo kok malah ilang. Wah, jan pancen
Wes wong tuwa ora tanggung jawab. Bapakmu niki jane piye to, Truk? Sambati ngoyong-ngoyong marang ilang iku ya klebu bapakmu barang lho, Truk. Wah, jan marai mangkel tenan Semar iki. Bapakmu niki jane piye to, Gong? Sambati ngoyong-ngoyong kok malah ilang iki bareng bapakmu model piye? Bapakku iki jane piye to? Bapakne sapa? Bapakku. Rasa madem dono nek bapakku. Wes pripun niku lho nderek ndarantosen. Pripun, Den? Wah, pripun iki ning aku ngerti. Bapakmu mabur utawa ilang kuwi ora kok perkara ngoncati, Pak. Perkara ora. Ning pancen darbi niat ngrampungi kahanan negara Ngamarta. Terus kula kudu pripun? Terus kula kudu pripun? Terus kula kudu pripun, Ndara? Kowe ora karo sanan rasane dindi dinteni nang Karang Kadempel kene wae rek. Nggih, wis tak ndawu. Yo. Semobang pangaruna ka tinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene dongane engkong lir wusing ini banto om pepetok ing ayam
Rahmana merak mangwuhing pagakan. Om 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 Mastunama Sidam sekaring bawono langgeng. Iki mbuya panglingkeng sowan kaya Narayana ya sukma wicara. Ih, pukulun. Kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Akarya Bombong Tias Ulun ora liwan pangestu lan tampanana. Kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan. Kresna, iki wonten dawuh pukulun. Kanthi badan wadhag kita sowan ning kayiwangan ana wigati apa? Yen to darbe atur ing bakal kita aturake lan panjenengan ulun moro gagi ulun paringi kamardikan matura Narayana. Nggih. Sepisan ngaturaken sembah sumengga ing pangabekti kula kunjuk angka kalih pukul mugi andatosna ing kawiningan lan wale-wale menapa. Anggen kula sowan menika boten saking pribadi kula piyambak tegesipun kula nggadahi sedya piyambak menika babar pisan boten namung kula nuwun pangapunten. Sowan kula menika estunipun namung netepi dhateng kewajiban minangka dados pujangganing para Pandhawa. Mongko nyatanipun Pandhawa dinten sak mangke nedheng nampi pacoban saking panguwasaning dewa. Utamanipun babagan negari Ngamarta. Ingkang katingal peteng dedhet lilemengan krana kasaputing pedhut peteng. Inggih dipun sababaken pola ing Sangya para kawula ingkang sakmangke sami kathah-kathahipun boten pitados kaliyan adegi negari Ngamarta miwah boten pitados kaliyan kalendranipun Nyai Prabu Puntadewa. Satemah damel kodeng penggalipun Nyai Darma Kusuma. Pukulun. Mugi kepareng kula cemadong dawuh. Kedah menapa ing kula tindakaken supados sakmangke negari Ngamarta katingal padhang terawangan. Pukulun kula cemadong dawuh. Kresna. Sayekti miturut ngendikaning para nimpuning padha wuswanuh kelawan jantraning kodrat ingkang sinebut pacoban muno kabeh titah padha nglakoni ingkang sinebut pacoban muno sayekti kabeh titah padha nglakoni ulun paring pangandikan kabeh titah ingkang sayekti tan prabeda kelawan wujuding negara utamaning negara Ngamarta uga nglakoni pacobaning kang gawe jagat nandang pepeteng kabeh mau gumantung kelawan si Darma Kusuma ya si Puntadewa minangka dadi pengayoming para kawula sak negara Ngamarta bisa punapi mbuya nampa pacoban mau sabab wong kang caket kelawan panguwasaning dewa sayekti bakal nampa pacoban mau kanthi ati ingkang lila lan ikhlas jalaran tanono pacoban ingkang ngungkuli marang panguwasaning menungso lan ingkang ngungkuli marang pabisaning menungso sayekti dewa paring pacoban mono wis sak traju sak bobot kalian kabisaning menungso ya mau menungso mau kepiye sawise nampa pacoban gone ngrampungi pacoban uga bakal dene dipriksa dening sangganing para jawata. Yen to ngrampungi pacoban kanthi ikhlas, wening sarta sabar penggali, sayekti pacoban mau bakal ilang saka negara Ngamarta nanging to. Yen to grusah-grusuh nggone ngadepi pacoban lan nampa pacoban, satemah singlar saka pamitung ingkang mengkono bakal ngobar jagat saisine. Mula Kresna, kita wajib bebantu lan Puntadewa lan sumurupa. Lamun dina samengko pacoban ingkang tumanduk marang praja Ngamarta sayekti ora mung wujud sangganing para kawula ingkang wis ora percaya marang ngoto ing Ngamarta nanging uga wujuding nalindra ingkang wis bisa mbedah negara Ngamarta kabeh saka mau saka pangicuk-icuk ing wong Astina ingkang duweni rasa gething keburu sengit lawan wong Ngamarta mula kang saka kuwi Kresna kanthi cara kita mudhun ning jagat lan paring kekuatan sarta paring pitutur marang Nata ing Ngamarta sayekti ing kono bisa dadi sarana nggone Nata Ngamarta tansah jejeg adeke minangka dadi pengayomaning bangsa Ngamarta Kresna sora teng pandam sumula
amadang ijroning pasarean ngenangi wadono katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah hengkung ing dereng ngantos paripurna samya imbal wacana sawaning Kyai Nayanta kang ya kaget nenggih sang iwang padha wenang. Koten prayetno semuriris semuriris eko balik titioni gondoyoni hingga orang ingkang sowan bukulun Semar ulun wistan kekilapan kelawan legetaning ati kita ngerti yo lamun jati nopo kang dadi atur kita tanpa bido kelawan aturing Narayana ya sukma wicara. Mula kang saka kuwi Semar, apa to sababe sira tansah dadi paran pitakonaning Darma Kusuma. Sayekti sira minangka dadi wakiling para kawula lan wikak wakiling para ulah pranata gama. Wakiling para brahmana ing negara Ngamarta. Ingkang sayekti tansah nggayuh katentreman. Mula kang saka kuwi pujangganing praja Ngamarta lan pamawonging praja Mangarepta kudu manunggal tetunggalan dadi sawiji. Gone supaya bisa dadi srana Ngamarta bisa uwal saka pedhut ing ngaributi praja Indraprasna. Kersa paduka. Kita sakuron bakal ulun ganteni wujud brahmana. Kembar kemanian ing mengko bisa mbabar. Ngamarta ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna Semar. Larutu saking godha sang Kurukula yen namutu sang Sri kita wis wujud brahmana loro kita ulun paringi peparab begawan Padmana Santo lan begawan Asmara Santo inggih ulun ngestaken dawuh muduna ning jagat padhangna pepeteng negara Ngamarta sirnakna nalindra ingkang tansah angicuk-icuk pakarti ngora prayuga kelawan kawula negara Ngamarta sartane manunggalna Pandhawa lima cacahe yekti dadi gegebenganing tumrap negara Ngamarta sarta elingna sangya para nom-nomaning Pandhawa yen to sayekti jejeg lan adeking praja ing Ngamarta kuwi gumantung ana sentosaning lair lan batining para nom-noman
ing mapan ning Praja Ngamarta Padmana Santulan Asmara Santo nyuwun pamit Pukulun, nyuwun pamit Pukulun madhap kulo. Padmana Santo apa Kakang Asmara Santo jumbo kan ngendikaning Sang Hyang Padha winenang ora san jujuk ngendi-endi ayo kepara dijujuk negara Ngamarta enggal disingkirke pepeteng itu mandoning Praja Ngamarta ayo Kakang Asmara Santo nak nderek. Pendhita loro. Truk gong ana pendhita loro. Sing siji ratek apik. Ora tetek. Ora iso gawe irama. Ya wis ben ngarang ya isih ajar. Ajar rabi. Ulo. Ajar kok rabi. Iki sapa? Ana nom-noman gagah pideksa. Panjenengan sinten Raden Antasena? Weh lampuh to. Weh lah. Ngerti, Gong? Wah. Ngerti? Ha iya. Sing dhuwur irunge dawa sapa ngaku jenengmu Petro? Weh. Weh dian ngerti, Gong? Ha? Wis ora urusan kethek nyuling. Ngerti ya luweh ora ya luweh. Kowe iki mung nokanakoni aku wae. Aku bingung le wangsulan tro. Aku iki minta anane kok bingung wae griyane kok bingung to. Aku Antasena Mbah sampeyan. Aku Asmara Santo iki Padmana Santo. Wo, Asmara ro Padma. Tonyo lho. Wigatine aku nedeng topo ngrami tetulung marang sak padha-padha Raden Antasena. Lah, nek sampeyan tetulung marang sak padha-padha aku njaluk tulung karo sampeyan. Kowe njaluk tulung apa? Negaraku negara Ngamarta dibedah karo ratu kembar. Ratu saka tlatah sabrang mbuh menyang saka ngendi asal mula bukane lan saka ngendi negarane. Ning kadangku dulur-dulurku kabeh wong tu aku dirangket dening ratu mau. Nek sampeyan iso ngwali negara Ngamarta, aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan, Mbak. Yen pancen panjalukmu kaya ngono, aku mung sadherma nglakoni. Ning aku njaluk tulung apa? Sopo sing kira-kira playune banter sopo? Waduh. Waduh. Wah, oh, ngapa itu? Otengku loro iku. Mbah kenapa iki? Nang mburi kana. Ngendak mengentat-ngentot.
Ora tengku ra penak nang sorotan gong. Waduh, truk nun. Monggo kowe arep tak kongkon iki. Tempo ndi? Negara Ngastina. Ora tenan anu Ngamarta, Ngamarta. Ora tenan. Lah kok ngerti? Aku lho wis ngerti nek pendhita niku ajeng kongkonan kula wetengku lara. Ya wis nek ngono sing rada cendhek kuwi tak kongkon ning Ngamarta gelem ora? Gong. Hah? Kon ning Ngamarta. Ora apal dalane. Wong bendina rono kok ora apal. Lah niku nek liwat niku liwat kebon. Ora to liwat dalan aspal. Mula-mula dalane sok molak-malik. Nek liwat dalan sing gedhe liwat ya terus. Perapatan ngalor kae. Heeh. Ae ngalor mentok. Aku ora tau iso mentok. Ngalor mentok terus ngetan. Ngetan? Heeh. Ablas ngene mlebu. Ngendi ae jenenge? Gepurae tekan negara Ngamarta. Gelem ora? Wah. Weh aku weh gong. Ndak me ngomong wae dikongkon ra menyang-menyang. Apa mesti? Ken apa? Nawala yaturna ratu jeki negara Ngamarta bener. Nuduhi kembul ke jawili bokong. Ura gak ngomong, bong. Dipadat. Begini nani sopo gong. Mburi kaya. Oh, aduh nura. Mangkel lagi. Sosok tuku kembul jilek-jilek. Gong apa? Latihan neng omah. Senangan ora. Wis ayo mangkat. Yayi Padmosanto, ayo Yayas Kakang Asmara Santo kadherekake. Sing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung sapa iki eneng wong irunge dawa ora jamak sarwa dhuwur ditemu-temu-temuaken kula abdinipun Ndara Janaka kagemipun negari Ngamarta nami kula Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong iye panjenengan Prabu Jaya Angkara, Prabu Jaya Candala. Weh, Angkara Budi Candala. Weh, cangkeme. Ngapunten keterucut. Eneng wigati apa? Ngaturaken awala. Konjuk ngarsa paduka sinten Prabu Jaya Angkara lan Jaya Candala. Loh. Nawala saka sapa? Tanpa pengirim. Tanpa nama pengirim. Alias surat kaleng. Duk. Lho ni. Kaya ngopo nawarane monggo latri nampi sinun.
ana semaning jajalan. Suker taning bawana menungso ra tatanan. Wah, dalah. Ana pendhita loro nantang karo Jaya Angkara lan Jaya Candala. Nawala menika sampun laturaken. Mugia samangke. Nawala menika tumuli dipun waos. Yai Jaya Candala, apa Kakang? Menungso ra tatanan. Ana pandhita loro nantang lawan pun Kakang lan Si Adi. Nang endi menungsane? Ah, gateng sirah hebat. Nah, ngono uwe. Ngapu aming nil. Ayo suarane iki bung. So mung. Piye carane mitet ki piye? Anggere dibung ngono aja nganti obah langsung didekep. Monggo, engga menika monggo kula. Bu. Oh. Masalahe to. Wah iya. Aku iki anggere muni esuk-esukane kok mesti turu lho. Amu lo kasih nyalake aku asalae turu. Wah. Mbok mengko. Kembangane kaya mlentrung lho. Ora tak oyak tuman wae. Iki panditane Begawan Asmara Santo. Kowe Jaya Angkara ingkang bedha negara Ngamarta Ngunjara Pandhawa Werkudara Janaka dasar Pranyata. Ora bakal tak gawe macak. Puntadewa Werkudara Janaka kembar kudu tekaning pati nyoh tampan anu. Patmono Santo, kadange Taruno Asmara Santo. Jaya Candala kadange Taruno, Jaya Angkara, nom podo nom tuwa podo. Nalika semanten keket ruket rame nggih nyalok Bitu Tama Bendawala Pati. Nenggih Sang Prabu Jaya Angkara miwah. Sang Begawan Asmara Santo. Ical wujuding Begawan Asmara Santo. Babar iki ora Semar ical wujuding Jaya Angkara babal Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga. Yeah!
Batobat. Kurang ajar yo. Arep di ngono kok endo. Batobat. Lha nyuwun pangapunten Kakang. Ngopo kowe? Inggih krana kepengin mejahi dhateng para Pandhawa, nek wis mati, kula tedhakaken para baju barat. Dinggo pangan baju barat. Inggih. Kok mesti Pandhawa sing tok ancam? Kowe Malik Ratu. Kowe icuk-icuk kawula Ngamarta. Sing ora ngerti mbok walik paningalik. Sing ora ngerti kasunyatane mbok walik paningalik nganti sing bener tok gawe luput. Sing kowe bener tok gawe kleru. Kowe iki niatmu piye? Inggih. Kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Rombongan baju baratmu kon bali. Rombongan baju baratmu kan bali. Inggih. Hah? Dibayar piro Durna kowe? Inggih. Ora estu. Mulai. Aku kaya gabaya, ye. Ayo, sabar. Inggih. Aja, ye. Ora pisan ora pindho. Kowe mesti gawe wisuna. Nggih. Awaje. Aku wis ngerti kabeh gedhoamu. Kowe mung arep rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Kowe arep ngerusak negara. Pakartimu kok kaya ngono. Eh, moh aku. Moh padake apa? Oh. Tak ruket eh. Gayane momir. Sok wis. Tunangan gedhoan ya. Aduh mati aku. Ayo sambato. Mungsu Begawan Padmana Santo ora bakal bisa nglawan. Noyan ayo Baskara titi mungsu. Sang Begawan Padmana Santo babar Nata Ndarawati. Sang Prabu Jaya Candala babar Jaramaya. Suwe. Kok nganggo suwe? Nembe diambil. Rumah saku Petruk ki seneng nek montang mantinge wong tuwa ki seneng. Aku wis ora ana meneh lho Petruk. Ora kok sampeyan sing nesu ki pripun to? Lah rumah saku mau ki jojoh iki kaya pasuryan iki kaya Bathara Kala ning jebul Jaramaya wala ya kler. Jebul jo pasuryane Bathara Kala Jaramaya iki anu Bathara Kala Jaramaya padha wadha buta. Ning mbok ya muni Jaramaya rasane muni Bathara Kala.
Seneng aku iki ra seneng nek ana wong tengok-tengok kepenak iki ra seneng. Mlayu rono mlayu rene. Sermu piye? Inggih kula sampun kadenangan kula nyuwun pangapunten. Ora usah membo sapa-sapa. Aku wis ngerti sapa sing bakal ngerusak, sapa sing bakal dandan-dandan. Nadyan kowe membo nganggo wong liya ning aku wis krasa. Lan aku wis niteni sapa to sing sejatine kepengin rusak negara Ngamarta. Ya mung kowe, kowe ku ya mung durung wae kowe dihukum dening jagat Jaramaya. Wah, nyuwun pamit. Petro, non. Maju rene nggih. Gareng nendi kula golekne? Setan. Kowe iki ngene lho, Rek. Iki-iki isih dalam proses pentas. Orang turu ndelik. Njur karepe ra entuk metu ra metu kuwi lho leren ho. Awak mandhelen nang pojok kotak lho aku ora. Nek sing jeneng antuk iki antuk kabeh, timbali Ndara Kresna. Weh, Ndara Kresna nang kene apa? Lah iki. Oh, amat amit pasang Kalimantan. Ngamit kok amat. Bagongnya ora sisan. Oh nggih. Tak anggap rasa kowe apa? Arep banting aku tak jegal. Pun Werkudara, Janaka, Gatotkaca, Antarja, nggih. Diluwari karo Antasena. Pun iso luar. Wis. Ya mung sing iso, urung iso direbut saka mungsuh siji, sinten? Yai Prabu Darmakusuma. Sing beto Begawan Durna. Mati dereng aku. Kira ya kira ning weruh. Kira ya kira ning weruh to. Anang kene iki genah jenenge Kanjeng Adipati Ranggalawe. Diapure kaya ngono Ranggalawe ra. Aku ditabrak padake. Mangsane lara. Ora ana sing tatu kok jero. Lara jero aku. Jarem eh padake. Wis-wis padha menyang ora sapa padha padu. Goleki Begawan Durna jaluk Yai Prabu Darmakusuma. Nek ora entuk sak karepmu, tak wenehi palilah. Yakin? Iya, wis. Iya pokoke. Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung. Wah, nah iki kaya Nala Gareng. Nggih. Iki kaya Petruk. Nggih. Iki kaya Bagong. Kaya. Kula Bagong. Areng ngapa kowe padha merpeki lawan aku? Hmm? Kowe ndakwa aku. Kowe ngira aku yang aku tumindak Allah karo anak Prabu Puntadewa. Ya ngono apa piye? Ayo saiki sawangan. Anak Prabu Puntadewa isih seger kewarasan. Ora cacat sithik-sithik, ora nandang lara sithik-sithik. Apa kowe aku tak anggap aku bakal tumindak sing ora prayoga marang anak Prabu Puntadewa? Ngono wae piye? Ya ngono wae piye? Oh, anak Prabu Puntadewa nek ora tak slametke, mesti dipanteni karo raja loro, kang aran Jayangkara lan Jaya Candala. Ning mrebo tak wilujengake, tak slametke. Dina iki isih
sugeng dina iki sih katon waras iki lenggane pepungkuranku. Nek war ngarani aku dasarmu apa? Nek war ngarani aku dasarmu apa? Wah! Yo, Bos. Yo. Petruk. Bapak Durna aja dipulasara. Mboten, mboten. Niki mung diajari senam kali kare. Tenan, nggih. Lah kok aku mau krungu mak klothak. Wah ya. Gare niku nek mlaku niku awake muni kabeh kok. Saking kurune anu klothak klothak kaya tetekan. Ya ning aja dipulasara. Mboten, mboten. Engko kula gendong kondur ning endi? Teng perumahan. Perumahan dengkulmu melocot. Negangke negara Ngamarta. Ndara Kresna pun rawuh, bapak pun kondur. Lon-lonan pedhut Ngamarta pun bakal sumilak. Heh, ngaten. Ndara Werkudara wis luar saka Pakunjaran, Ndara Janaka wis luar saka Pakunjaran. Ndara Gargasa, Ndara Turja pun luar kabeh, ditokke Ndara Antasena sing dibantu karo pendhita loro sesinglone Ndara Kresna kali bapakne Semar. Ngono beto nggih. Nggih. Kondur dinten iki. Ya Petruk ning mlaku alon-alon. Wah. Aslah setengah papat. Piye? Aku nek kon banter ora iso. Alon-alon wae Petruk. Pripun nek kula gendong? Tenan nggih. 50 meter. 150. Ya wis ora apa-apa. Iki itu ngenono pirang meter. Kilo. Ya wis ora apa-apa sesuk tak angsur. Lah masuk Nalindra kok ngangsur. Lah wong ora du. Kae rasa kok kan pengendikane yo tak itu. Yo. Yo. Yo Petruk nggih. Ya, nah, rada munggah sithik, rada munggah sithik. Iya. Ah. Depan kelihatan. Iya. Ben iso nyawang pemandangan. Yo Petruk nggih. Heh. Ora banter-banter. Mboten. Pun gek nggang tekan negara Ngamarta ndak mengke negara Ngamarta direbut wong Melih. Iya, Petruk. Nggih. Bidak ya? Iya, Petruk. Sing mungel napa niku? Kowe kurang ajar. Melayumu banter banget. Nganti lambeku keder. Nggih napa? Iya. Nah, semene wae ora usah banter-banter. Banter ke sithik nggih, ben cepet. Iya. Allah. Muni Petruk. Ah, ciloko iki. Muni. Padahal tambene muni. Allah. Coba banterno. Wah, sampean niku malah nyoba-nyoba. Allah. Allah, Allah. Ah. Allah. Pun dugi didunke. Yuk, medun yuk. Alon, alon. Aduh. Aduh. Oh. Tidak.
dumeh jejeg padake postep po. Nah, ora arnalin terus tak ajar. Akhirnya iki ngono padake postep nggo ancek-ancek. Guyu, guyu. Waduh. Untung rasa. Ana ora rasa-rasa mak cekluk lara banget. Dilok reng, duga-duga ning ajar Durna reng. Menungso ratatanan. Bagong, aku lara bagong. Sama si lara dajar kok penak. Cara ngendi. Apa ora? Oh, sampeyan sing dadi kahanan negara Ngamarta rusak. Siji Sengkuni loro Durna senengane nglinci picarang bapak ngicuk-icuk. Adol kono adu kene. Penyakit. Sama tau saya ini. Sambat tau saya ini. Ayo. Aduh. Loh. Wah, sorry. Maaf. Apa kau ngunutupi yuk? Jarem lah ya. Wakilah. Kami ngarep nendang kau nganggu sepatu teklek. Lili. Oh ya wis. Sambat to ya. Kampok aku. Penyakit. Menungso ratatanan. Muni awe. Bagong aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Mata tara. Wah! Aduh! Tuk apa lagi, Reng? Sak gegem. Beda nih. Emang manuk beda. Aku tak mulai. Mulai piye. Urung disidam. Apa kok? Disidang. Disidang karo Prabu. Sak karo si jlamprang. Wah. Tonyo mensakula. Jliteng kakangku. Ngonek jeliteng wis teko, nyidang kowe, nuturi karo kowe, baru kamu bebas. Nenek jeliteng dong teko. Tanggung jawab kowe, tumindakmu wis. Akon ratu loro tok dei duit, prajurit tok dei duit tok kon gawe geger. Ada. Iki urusane kowe karo jeliteng. Anak semaneng jajalan. Iki sing iso kowe bali nang saka lima karo ora iki meng jlitem kakangku ya. Lan mangapunten sinuwun. Ora dadi ngopo? Tang gleleng. Syukur yen sira ngerti sapa to sejatine ingsun.
Ingsun Prab. Ingsun Ratu saking Malawapati. Prabu mang angling ayam. Wis pokoke kowe tetep ora iso lunga-lunga nek si jlitem rene. Tenan, wangres jlitem rene. Kowe entuk kebebasan mergo kae sing iso ngrampungi masalahe. Hei. Rene. Kula. Iya. Mriku. Iya. Ana di atas menapa? Werkudara. Nggih. Mrene ya. Ora nggobola. Apa kan jor ngundang kancane? Ngopo? Si Adi yang nyeluk pun kakang sebutane apa? Jeliteng kakang. Ono sik ngece. Sopo? Pawongan ning ora nyebut jeliteng ning jelitem. Wah, suwek cangkeme. Bodoh karo ngece karo Kresna kakangku jeliteng kakangku sebutanku karo Kresna tondo tresnaku karo Kresna tondo nggone ngabekti karo Tresna lha kok dadi ana wong sing muni jeliteng kowe ora trima ora tak duduhi wonge polonen ya endi mrungsane yen Durna bapakku aku rasaku kuwi guruku. Kowe ngerti ora? Ora. Ora ngerti to? Ora. Ya wis, diapura kabeh keluputane. Lanjen pangapura, Guys. Apa Durna? Luwih ten maring adab. Nyuwun mampunten lho. Mboten ateges kula menika badhe mulang dateng bawa penemban Durna mboten. Namung luwih nyuwun mampunten Pandhawa menika rak putra panjenengan. Tor panjenengan menika sampun mukti wonten negari Ngastina. Kenging menapa panjenengan kok ngganggu kamardikanipun para Pandhawa? Langkung-langkung panjenengan ginakaken srana tiyang sanes tegesipun nabok nyilih tangan menika mboten prayogi. Oh nggih. Samenika wadyabala Kurawa wadyabalanipun Nalindra kalih kala wau dipun beto wangsul. Oh nggih saken dhawuh sampun ngantos ngganggu dhateng katentremanipun kawula sak negari Ngamarta. Kajengipun para kawula sak negari Ngamarta menika tetep saiyek saika praya tetunggalan manunggal. Ngeyop dhateng pangwasipun para Pandhawa. Nggih saken dawuh. Menawi Bapak Durna mboten saged angendoni miwah ngicali patak ing ngantos mengaten menika tantrimanipun Ata Ndarawati panjenengan kula suwanake wang padha wenang. Oh, sampun nggih. Sampun kula sampun kapok kula nyuwun pamit. Sopo mau wonge? Sing apa? Sing muni jlitem. Ora kok kowe isih pengen ngerti to. Lah wong-wonge terus minggat ki mau lho. Wah, bagol. Iya. Ha. Lho kok malah ha ki piye to? Aku lek karo Bagong wis ora. Wah, bocah dugal ku harisan. Omongane sarwa gawe guyu. Dek mben. Iya. Aku ngundang Janaka. Jlamprong dek iya melu-melu. Ngundang Jlamprong. Dikeplak ndase. Sapa? Karo Janaka. Edan. Aku ya iso tekan. Do ngrasani aku to. Ha to.
Oh, pada ke guyonamu aku. Penyakit orang. Jelitem, jelitem, jelitem. Member. Wah, orang gone guyon kok ngejak guyon. Gong piye lek? Biasa aku nek karo ndara werku. Edan ya. Ditendang ngono lho. Ora apa-apa. Kae nek nendang ki penuh welas asih. Apa? Aku ngerti sing dak tendang ki Bagong. Lek nendang ki banter. Neng leti bagi meng sidi anu apa lebak leti leng ngenan lagi meng alun teplik. Terus saya tak edong dia tak mau. Jajal lo ya. Jajal lo nak percaya. Wah Petro. Wah, mati ya. Salahnya dapu sih gampang. Sampai jadru. Mbak Yuar tak pek. Wah, setan ora. Nanti mamunus semua. Perso Bagong. Ora. Ya ayo. Ora. Hei. Iya. Aku ngerti dah. Ora. Ayo. Ayo. Ora. Lihat nanti ya. Aduh. Ngopo kuku? Kuku kok ngejak so. Wis minggir tak sipati barat. Mbok sipati timur. Barat. Apa ego? Wah, iki lara tenan ning keplak itu. Dileke cengal kuwi, Tru. Barit ngono. Waduh. Barit. Heeh. Lah kowe ngopo? Ndur kudu mung sifat barat. Aku gowo kedong kluwe. Tak bebe. Kudoro. Iya. Yeah. Wale. Loh. Begini, wakana. Pindah. Orang ilok. Do manut. Ora kowe kok ya manut to. Lah kowe ya kedep-kedep.
dapat kritikan pedas iki yakin. Warga Udara. Iya. Muga-muga kanan Ngamarta tetep padang kaya ngene iki ya Yayi. Iya. Waton Yayi Prabu Darma Kusuma netepi lawan ya kuwi si Panting Narendra Soma Bidodono lawan Dendo. Iya. Ora usah perlu wigiring-wiring lamun to luput tu menaping negara kudu dipatrapi widana ingkang sakmurwat. Jer negara kuwi duwe pernatan hukum ingkang ora kena diterak dening sapa wae. Iya. Lan para muda negara Ngamarta tetepo nyawiji sayuk rukun ketunggalan tukal, tunggal tekad, tunggal basa, tunggal bangsa. Lan tunggal negara. Iya, pancen kaya mengkono. Kanthi cara mengkono manunggaling para sepuh lan para muda tetepo dadi lelandhesan ingkang kuku bako. Ngamarta tetep nyawiji manunggal tetunggalan. Kresna hakangku iya. Thank you.